Ini. Kalau aja foto-foto. Mbak, oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi maknya iki ning Randu. Darah ndi sih? Ning Timbun iki ya Allah panase. Oke, diawali dengan bantu Triprong Blog iki bersama Bakul muga-muga kok tak dono lancar. Nggih, Oke, bolo. Wis aku tak mlebu rono sik ya, Mbak ya. Ayo. Ada kecantol manukku. Ayo, Le. Melak menjeru lho, Jar. Mbak titip montore lho ya. Ayo. Apa rono? Hei! Wis ra oman nganten ra paten. Masa aku kebacut tok creme, Cuk. Yo wis apa kowe, Mang? Oh, alah adoh ora kaprah. Wis apa kowe, Mang? Ora dhewean. Ra oman nganteni aku sampean. Nyake omah, Dek. Dampot aku ndang tok cerme. Asu tenan aku blondrok tok cerme bingung metu rene menggok kaya. Ora ora dalane aku lali wis. Lah wis ambek pajar. Wah, ya Allah. Wong Randu nek wong ini iki lho, guys. Ya Allah, guys. Iki wae jeng bengi bareng ya, Mbah. Dolah, guys. Ngono ki tape menyok apa tape seberas? Tape menyok. Lah yo ora tape menyok lah ya sing digawe rondo gak payu kuwi. Ya Allah. Gedang sembrek, gedang rojo, gedang ember sing ndi. Niki nggih. Halo guys, canggandreng. Ya aku tak delok pawon. Halo, ya Allah ibu-ibu pawon selamat siang. Lagi teko ra oman nganten. Ngirisi apa, Mbak? Tahu, guys, tahu. Tahune diirisi. Walah, omahe tambah kiki gede ya. Alah aku nek iwak ya gak patek seneng kok. Enak pecel. Anu marai ya kono bareng-bareng. Iwake ditekel tek ngene guys. Walah, sak dina nyekel iwak, Mbak. Halo. Iki yo tukang kelan apa tukang adang ini iki? Oke, kaya mbahku. Iki tukang korah-korah, padha mbak aku nek ning omah. Iya, Mbak. Iki ketoke yo tukang godhog wedang kok. Ketara kok tukang godhog wedang. Iki monggo. Oke, tahunnya diisi. Ya, Bu. Ijek sewengi ya Mbak ki koko. Wong kene nek ewan nek bar temu kan ijek sewengi. Nek daerah nggonku bar temu langsung babar lebar. Daleme pundi? Kula njo Pasar Merah. Nggih. Pantesan lah kaya Mirip saithik cangkeme. Cangkeme. arane lho dames kok ono. Duh, sing kene iki nggon apa iki? Nggih. Alah ndelok oleh ya, Bang. Oleh. Nggon beras, guys. Lah. Aku aja foto elek. Enggak, ya nggon beras, Mbak. Kerupuk ya padha mek nggonku. Nek mangan diwareki. Nggih. Walah. Non merah. Iki kamar nganten aja mbok buka. Lah sing ape bukake kamar nganten. Sajake padha rampung do jagongan iki ya, Mbak. Oke. Halo. Halo, lah kae mangan apa, Le? Kumut. Oh, ganteng-ganteng iki. Jere aku ape mbok kei mang. Wati. Mbak Wati, aku jere mbok kei mangane aku lesu ngene wis bar temu wis korat karek iki. Sing tukang penerima tamu sampai dedel duel. Padi-padi. Wis. Cek lus. Cek. Tak caploke wae. Cemiti tak pek iki. Biting. Dhewe lus. Tak ngene kae. Cuk anu, ning mata loro. Ada ya apa? Lho, aku Aku ana isine. Mak gua. Niki tek entek tapi tek gak bolong. Maksudnya nek ngombe kok ndi iki pola. Wis bar temu tok kene wis bar kabeh. Tare omahe ado cak Randu kok.
Kuwi randang celononan kecoblos. Selamat. Nah, calin celana. Sing aku coba ora calin. Coplok. Tak coplok agak betah nggo ngene. Panas, Mbak. Panas. Anak-anak nduk. Salena ra betah aku. Iki ungkep panas. Maem kae yo gak betah kae kok. Apa betah? Panas. Batin. Kelambine panas. Jam 1 lho. Kok netek ya alon-alon. Iki lho mripatku mbok kletekno. Aja nek mripat ra sambok kletek, sing penting kaosan. Hidupe. Heeh, kok dikletek nggo apa? Kecolok matane. Oh, alah kalau mak ning nggonku. Montana. Ndi RT Randu timbun ndi? Mas aku mau ndang kebacut tok nutu cerme Mas. Lah piye? Ora tekok-tekok sik ate. Kok sopire piye, Mas? Sopire piye? Sopire Gak kletek. salah. Sopire. Oh, tukang syuting kok meri. Nah, tak keplaki pisane kok sore welek. Wong wis iso syuting dhewe ngono kok manuki malah. Aku wis lagi teko kok rewel ae kowe iki kok iso. Jaminan wis ndendok kok mangan ndok. Lah ya, Lin. Kowe rasa gaya men. Nut-nutan kok, Bu, malah kowe rene. Walah. Lah iya. Syuting ndi iki? Lo grobokan. Tenan apa ora? Yo grobokan rumahku Jepara to. Iki tenan apa ora? Nah, baguse ngene wong ndoplang to ya. Madam. Wis lendangi bale. Duh, aku ning ndi kuwi? Halo, ini dulu. Nggih, Bos. Ning ndi Mas kuwi Mas. Alah ndang ngombe jarang lho. Iki lho laran. Oke pemirsa wis tekan omah. Iki ra mulai nglintang ning kono apa. Oke pemirsa wis tekan omah iki alhamdulillah. Omah dengan selamat wis berbuah. Rokok emak rong mbok nggo jarum. Entek. Ning kono mah yo gak dikira kae jar. Ning gelas mangkat, Mak. Walah. Oke guys sama Mas Pajar mang buahe wis bingung iris mang. Tok cereme de keblanjur. Lah dhewean cah. Bakno sak urunge. Keblanjur ngulon aku kongko mengulonen. Jane rak yo TPK kuwi le awake dhewe rono iki gak Pajar ngenceng ambek aku. Walah bangeten ya ora apa-apa le wong tare ora roh kok dhewean kok. Aku yo lali nek gapura koyoke rumah sakit mbok apa yo jar yo. Oke wis tekan omah iki alhamdulillah leren sik ambekan sik. Iki jajane buah guys ngene iki padha njung randu ya kerupuk padha ae. Tape menyok. Dik lho tape menyok. Gedang. Iki leren sik ambekan nek mangan ya kae mangan. Nuruti ombenan renteke. Ngombene aku wah. Laren sik laren. Jumini mleh ndek mang kandar. Ndek lali ora tak tutup. Kontene ning buah ning randu. Soale yo aku ngrasakno tanganku lara. Keseruane buah ning randu nanggap dangdut. Tapi aku rono wis bar. Wis rampung. Ora mantemu nganten, ora resepsi. Nang kono wis rampung wis bar. Soale main ndek yo bingung. Apa jenenge nek ngarane? Mae keplantrang alias bingung karo dalane.
sampai ke desa Cermi. Terus takok gak dong. Desa Cermi desa ndi lah. Nglewati ril, nglewati apa ae. Dadi mae angger dalan takok. Ya Allah, buang timbun awakku remuk kabeh. Temol-temolku barang kosel kabeh. Mas Pajar yo karo di Sherlock yo ora paham ae. Wis gak dong. Di Sherlock kaya apa wong tare aku ora tau paham Sherlock-Sherlockan. Ya aku loro kabeh kemeng kabeh. Kabeh. Ora iso dodol malah mae. Ya wis ora apa-apa. Sing penting prai sementara ora dodol ya ora apa-apa. Praine 3 dino. Tanganku jangkangen. Iki gak kena tinggu sekekelku loro iki. Cara mono klimpeken dodol, klimpeken goreng kerupuk. Yo wae guys umure wis tuwek. Dadi kesel numpuk dadi siji. Wis asal numpuk. Ya pemirsa tak cukup semene konten ini buah dek ngene ngrandung kesasar golek desa Timbun karo malah keblakrak tok marik-marik karo Mas Pajar. Oke, jangan lupa ditonton, di like, di komen, di share sakake ning YouTube maknya. Yo sing niki konten ini gak masak. Ngluyur ning pasar nek gak iter, nek gak kondangan, nek gak buah ya wis marik-marik. Oke, cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di kontenku yang selanjutnya. Wassalam.